kula niku nganti anak metu loro isih ketara sedhep ayune. Bojone kula niku to. Mergo panen ra tau tak kampleng. Durung tau. Wong wedoke ming disuarane wis nangis kok meneh nganti dikampleng iki lho. Jeneng nalika arep ngamplengke mbok disawang. Iki lho sing disawang, lengger ngetokke iki ki toh nyowo jepak arep mati e. Kok aku nang pinggire yo pas anak sing nomor loro. Ya Allah, wek nganti suweke. Heh. Larane kaya ngopo? Ora le kuwe do tak momi. Le bocah iki sesuk kene arep ngundangane geduren ge bapakne sing wis mati yo iki le bocah iki e. Metu saka ngendi iki? Apa jenengan kok oleh saka ruangan to? Ya luangan siut kuwi doket bodol. Nek ra ono kuwi iki njut lem metu kepiye? Sing arep nerusake cita-citane iki ya mbak nang soro lalan iki lah ya iki to. Monggo wong wedok kuwi sing nyiptake generasi-generasi sono ngala. Mulo ayo bareng-bareng kelawan lantaran wasilah iki ya mbak dere NU-nan dibangun kabeh. Ora mung nanggon masalah ibadahe ning manggon salah srawunge karo bojo sing apik, karo tangga teparo sing apik, rasah mang jaluk diapiki. Ning niatono iso nga? Iso nga? Terus nomor loro nek men paringi ayem rumangsa uripe jenengan ki wis paling penak dhewe sak soro nalan. Aja muni ya iki wong sing paling ra penak dhewe sak soro nalan, ya aku iki. Aja ngono. Ngomong sing paling penak sapa yu? Ha kula. Kok iso? Najane kok sugih, ning untuke ra iso duwe. Mangan iwak gonyal ganyil kula ora ketang ra duwe. Ya cepi ebung kuat. Telo rada bogol-bogol ramateng wali mergo untune kuat. Lah, diomong dhewe nang atine sing paling seneng uripe aku. Ngono aja, ya aku iki sing paling susah. Aja cocok sambat ngono kuwi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Nikmat iki bomong-omongake yo, supayane napa dhewe dianggep karo Allah dadi wong sing duwe rasa syukur. Jenengan matur nuwun apa mboten nang soronalan ana lapangan pengajian NU ngene iki? Matur nuwun apa mboten? Nggih. Omar Pleren besok lapangan ngene iki. Mangkato matur nuwun. Jenengan ngeten iki paling ora lho ya, paling ora. Nyuwun sewu, aku ora lek piye-piye. Nyuwun sewu. Paling mboten lak jenengan ngeten iki lak nyawang nang arep tok to? Nggih mboten? Nggih. Biasane lak jenengan tutuke karo pinggire ben gledengi kono kae wae ya ora. Paling ora pas ngaji ngene lah controngipun lah meneng to. Paling ora kula jenengan ngaji ki jenengan mandek sedelo ora gledeng kancane. Najan kok karo bali lapangan karo omong angkat tekan omah. Paling ora pas ngaji jenengan meneng lho alhamdulillah. Yo matur nuwun no pengajian jenengan ra gledeng tangga. Loro ora buka aurat. Aku ora rung tau ngerti wong muslimatan kok kuduke dicopot. Gendeng kok. Ra ketang nang omah karo memeni kuwi nek cara saka kolah mbengke andukan semene iki teko mangkat nang jaba, nang kok okek nyampirke anduk. Ana apa ora? Ono ya. Dek golongan ibu-ibu muda nek nusoni sore-sore iki rombongan-rombongan bayi-bayi ya. Nang pinggir dalan do nyusoni iki biasa apa ora nang kene kuwi? Biasa. Iya metu. Lah nek ana banser liwat njut nyawang akhirnya nabrak cagak listrike sing salah sapa? Sing nusane. Sing nusane. Banser e. Kok iso? Sing nusane. Ayo sampeyan sing mang dadak ngene iki nang gobok kuwi to. Sing disalahno banser e penak men ya. Sing nusane, sing nusane. Mulakno ting agama didhawuhake lenggawa kudung ala juyu bihinna ing atase esak-esake iki. Nek nggo kudung tekan kene, lamun kok nanggon pengajian anak cilik arep mimik, iso mimik kudunge nutupi ngono. Ning nek kudunge cilik krungu lanang kene, gelem ra gelem kan tetep bledek njut metu to. Kan tetep ketok to. Banget. Kuwi salah e sapa nek nganti ana banser nabrak ibu mergo nyawan kuwi. Salah e ibuke ya. Kok muslimah kan kok metu.
Barang aku suka pulang ke ruangan dulu kan, saya suka ini tuh kok metu. Ojo, semua setidik ditutupi. Mas neng angil untuk rambut ini aku gatel. Yor aku tuh rambut ini, awak ini disik gue lho, ramang ketok aku. Kempol busik cok nang alas yang banyak. Busiknya lho mas, aku yang merok. Yo nek elus kaya becah kota ngono kan mingini. Busik sikile kapalen. Pamer-pamerake ulege apa? Tutup payu. Barang sing payu kuwi sing gurung kebuka sehno segeli. Kira-kira nek barang sing wis segel ra segelan iki murah apa ora? Nek sing segelan iki insyaallah nek wis ketutup mboten iku. Ya Allah, pun nganti jam 16.48. Jan-jan tasih pengin kathah ingkang kula aturaken. Ya kapan-kapan dodolan tengen kula nggih. Ya teko bulan ngoten niku lho. Kula nek ngomong ngeten iki arep ping wong loro apa wong telu ya padha wae kok. Arep wong papat ya kula le ngomong ngeten iki. Arep sing ngaji ki ping semene iki tok ya ngene iki. Ora kok sithik jek aku le ngomong ibasi wis ya. Arep nek oke njut koyo aku biasa ngoten. Teko tengen kula kalih ngopi. Mas-mas banser niku nek arep ndelok carane wong nyusoni ya ora kok. Dolan tengen kula. Oke, cah banser cok tengen kula. Kula pancen mboten bawa ketu NU, mboten kula NU tenang. Ngene iki ya lazis lu kecamatan kok padha. Nggih? Sami, monggo bareng-bareng awak dhewe golek swarga ora gampang. Mergone ngopo? Ngibadahi isih godang-godang. Lagi ibadah sih mikir warna-warna berarti kudu butuh tambahan ngamal. Napa tambahan ini termasuk yo ngene iki. Nek ya mbak arep nyedak karo Kanjeng Nabi kok sih angel mergo saking olone yo wis toh nyedak-nyedak karo sing ngerti Kanjeng Nabi. Sopo kiai-kiai ini dhewe nyedak karo Mbah Hasim angel mas yo wis nyedak karo Mbah Mudi, Mbah Amin kiai-kiai ini kene jalu idungane yo insya Allah mangke uripe tambah ayem. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Saking kelas saya kata yang badhe kula aturaken yang ngerti wekdal ingkang sampun sauntawis radi sonten nyuwun sewu kula emutaken malih acara enunan sae ning ojo sampai ninggal asaran nggih. Saking kawula mekaten bilih wonten khilaf saking awal dumugi akhir kita nyuwun pangapunten kita akhiri hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bijak ikan biji, sakit kapan hewan berapa? Ugi sedoyo ikan dados. Sabtu pangan kari bumi. Manfaatoro dumateng kula panjenengan sedoyo. Sangin mulo.